ketelak iki. Enake ngombe opo iki? Aku yo ketelak iki. Ayo golek ngombe yuk. Enake golek ngombe apa ta, Wis? Ya udan-udan ngene iki. Ah, golek ngombe es teh ayo. Mana? Es teh. Wih, kita masih jualan es teh ya? Iya. Cocok, seger ya sih. Cocok enak gitu ya. Tulisannya apa tadi? Es teh viral, wah. Viral kan ini. Mas, kowe gawe ngene iki mbok rewang udan-udanan iki demi sapa iki, Mas? Ya demi anak bojo ya, Mas. Jenenge wong lanang kuwi iki kudune iki ngopeni anak bojo kuwi. Sing tanggung jawab, nah kuwi paling penting. Lah kowe apa wis nikah, Mas? Kurung. Aduh. Sekarang harganya berapa, Mas? 10.000 sak puase, Mas. Ah, ya 10.000. Apa sih? Iso sak Wes puase. tuku. Terus Mas sudah di Ku lepas semua yang ku inginkan, tak akan ku ulangi. Maafkan jika kau ku sayang.